Lho bola iki melon. Melon ku tak uripne loro bola. Dua cabang. Jadi nek kiwa tengen iki ben seimbang karepku. Kok nek telu kan yo gak apik to melon. Sing apik iki imbang. Kiwa karo tengen. Jadi kok nek ku ngetok iki tak pilih bola. Endi sing antarane iki karo pang iki endi sing padha sing tak ingu. Sing gak padha niku ketok iku lho. Kok ini kan imbang lho bola. Golek sing imbang bola ben ngonengen. Iki rada abang godhongnya kena ubat suket lho. Iki pulih.